Mas Uncek. Mas Becek. Uncek Becek maramu. Uncek ya ngono kok. Aku ya. Aku ngenteni kepiye diajeng sliramu ngenteni nang ngendi? Aku ngenteni dhuwurmu Kang. Kapok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat lah ya. Ning ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka aku surga. Ya ora iso. Nek ngenteni dhuwurku enten ana sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora kowe iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur? Carane piye? Ya ngombe obat tinggi. Oh ya, apa iki? Heeh. Esuk siji awan siji, sore siji ngombe obat tinggi. Bisa tak cekot nih. Wah, genah kuwi sukses kuwi. Sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ning alam donya. Iya. Derajate. Maka Ngarani. Genti kono lho. Ose. Ose yo ada wayahe kok le serengan. Dereng ta? Ya, Mbak. Kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing lanang. Sing lanang kok kaya blekok moncrot.